sarung jagung gunes sarung jagung bebet timbang ana sira santi mulya rinengga manis aruming pambudi murwakani hanggen kala matur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabihi jamain amma ba'd. Kawilujengan katentreman kabakas warasan mugi tansah kajiwa kasalira sagung para lenggah para tamu kakung putri dalasan kula sakateng marsudi ing budaya karna luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi kuncara lumintuning bangsa gumantung aning luhuring budaya. Mugi katur panjenenganipun para pepunden, para pini sepuh sesepuh aji sepuh kasepuhan ingkang nganggung mastuti dumateng Bapak ingkang utaman ingkang pantes pinundi saking abeten. Mugi katur panjenenganipun para pangarsa agami, para alim, para ulama, para kiai haji hajah, para pangemban pangbating praja saten negari ingkang dados pandam pandoming pala dasih ingkang sinudarsana. Mugi katur panjenenganipun para lenggah, para tamu kakung saputri ingkang pantes pikanto pakurmatan ingkang bagya tuwin mulya. Boten lupen para kadang tresna pametri budaya lumeber dumateng kadang werda muda taruna. Ingkang sekar bahagian wonten ing siang kalenggahan ingkang sanget kula tresnani. Kanthi limambarang budiara saking Gusti Kang murbeng dumadi. Kini are kula hambuka warnaning suka. Tuwalaning gondo. Inggih awit kula pinisi saking panjenenganipun Bapak Suparjo mangun Ibu Sri Wahyuni. Pilengga wonten ing Maletan RT 03 RW 08 Sawan Ngemplak Boyolali. Dene kala matur sedherek pengendali ora kepareng badhe ngaturaken tata cara hati cara ingkang sampun katata karake dening kadang kula wangsa. Nggih sedherekipun kula ngaturaken lumadhening tata cara hati cara ingkang sampun katata karake dening kadang kula wangsa. Condho kalian kuncaraning bangsa ingkang limambaran agunging Pancasila. Semoga nuwun sesarangan munjuaken ras puja puji syukur. Syukur wonten dalam Gusti Kang murbeng dumadi. Inggih awit lumetir berkah ingkang sampun tumadah dumateng panjenengan dalu-dalasan kula tansah hambabar suasana tentrem. Sagung para lenggah para tamu kakung putri ingkang pantes pikanto pakurmatan. Wonten ing siang kalenggahan ngenipun namaku gati panjenenganipun Bapak Suparjo mangun dalasan Ibu Sri Wahyuni kepareng netepi darmaning asepuh nuninjih mboyong Basuki munduh temanten ninjih anak bagus Didik Adi Prasetyo ingkang sampun jinati kerami kalian Roro Ayu Minal Munah putri panjenenganipun Bapak Rusmadi almarhum Ibu Rahmati almarhumah
Ijil saking Selep Banjarsari Surakarta. Segung para lenggah para tamu kakung putri ingkang pantes pikantuk pakurmatan. Lumadini tata cara angka sepisan ninjih pambuka. Tumeli tata cara angka kalih ninjih mijili temanten sarimpit saking sasana palarman tumuju waning sasana pahargyan pawiwahan. Tumeli tata cara angka kalih ninjih tata cara pasrah panampi. Atur pasrah saking keluarga besan Sutresna ing samangke katindakan panjenenganipun Bapak Suwarno. Kapit panjenenganipun Bapak Sriyono dalasan Bapak Eko Saputro. Tumeli mangke katampi daya-daya saking ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Eko Kusyanto. Kapit panjenenganipun Bapak Surono dalasan panjenenganipun Bapak Suyanto. Toto salajengipun bisa lepas lanjang Karang Taruna Bima Karya ingkang dipun sepuhi Saudara Leo. Tumeli tata cara salajengipun inggih atur pambagyo hambalan. Saestu saking panjenenganipun Bapak Suparjo dolanan Ibu. Mboten gawe matur sanes badhe ing samangke nyuwun gungan. Kinurmatan panjenenganipun Bapak Agus Sunarno. Kapit panjenenganipun Bapak Yatin dalasan panjenenganipun Bapak Sardi. Bebree samangke tata cara pambedol temanten katindakan panjenenganipun Bapak Rimono sekalian Ibu. Segung para lenggah para tamu kakung putri mbok pilih mekaten lumadeni tata cara pahargyan mboyong pasuki ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Suparjo mangun dalasan Ibu Sri Wahyuni. Mbok bilih mboten enten ewa-ewan. Sekalian kanthi marduwa martiring penggalih dun. Kusumastra Santi Mulya Santi Mulya Langgang Marti Micilanggenira Sang nar pati lampaira alon Micilanggenira sang nar pati lampaira alon kinarbak bataya yuwarna nera
sang nata mawenggit ler widodari tumurun sari sari ong Sagung para lenggah, para tamu kakung saha putri ingkang pantes pikatoba kahormatan. Tata-tara ing kesepisan pambuku, muga kita pikak sareng-sareng kanthi waosan basmalah. Dening benten agami non muslim saged njumbuhaken keyakinan panjenengan, monggo kula dherekaken.